ing nusa majeti wonten satunggaling tiang asmanipun Aji Saka. Aji Saka nggadahi abdi kekalih ingkang setya tuhu naminipun Duro lan Sembodo. Sawijining dinten Aji Saka badhe ngambara ing nusa Jawi. Aji Saka miji dhateng Duro ingkang supados nderekaken tindakipun. Dene Sembodo kadhawuhan manggen wonten ing majeti. Aji Saka nitipaken sipat kandel dumateng Sembodo kanthi paweling sampun ngantos dipun paringaken dumateng sinten kemawon sipat kandel utawi pusaka kalawau kejawi Aji Saka kiyambak ingkang Duro. Aji Saka lan Duro dumugi wonten ing Medang Kamulan. Kraton Medang Kamulan menika dipun kuwasi dening praja ingkang ajem Adigang, Adigung, Adiguna. Soremen nedha daging rakyat. Kadadosan bapau Aji Saka damel pangrekodaya. Piyambakipun manggi sang patih badhe dipun pasrahaken dumateng Dewata Cengkar. Dewata Cengkar gumun amargi wonten satunggaling tiang nem-neman badhe amasrahaken piyambakipun dados dhaharanipun. Nanging Aji Saka ngendika, "Nyuwun pangapunten sinuhun. Saderengipun kula pejah, kula nyuwun idi parila satunggaling syarat sarana. Kula nyuwun siti ingkang ukuranipun sak panjangipun sorban ingkang kula anggih. Nanging kula suwun panjenengan dalem ingkang kedah paring pawatosipun." "Namung punika, inggih kula sagai panyuwun syarat panjenengan." Dewata Cengkar banjur miwiti ngukur siti ngangge sorbanipun Aji Saka. Nanging sinjang punika boten wonten telasipun ngantos piyambakipun dumugi ing sak pinggiring. Aji Saka lajeng nyeblakaken wastra kalawau dumateng Dewata Cengkar. Saengga Dewata Cengkar kabur lan dawah ing pesisir kidul pungkasanipun sedo. Sasampunipun Dewata Cengkar sedo, Aji Saka dipun sengkuyuk saha dipun pitados minangka raja wonten ing Medang Kamulan. Prabu Aji Saka kemutan dhateng Sembodo ingkang tasih wonten ing Majeti lan jagi sipat kandel. Piyambakipun utusan dumateng Duro supados mapak Sembodo lan mundut sipat kandel kalawau. Duro lajeng manggi Sembodo lan ngaturaken pesen saking Aji Saka. "Duro, bakunipun kula boten pidados kalian sampean. Kula namun nindakaken dawuh saking Aji Saka." "Sembodo, nanging kula sampun pikantuk palilah saking Aji Saka." Lajeng kedatusan berdah ingkang dadosaken Pancakara ingkang gegilani. Kekalihipun sami-sami setinipun, sami-sami sentosanipun, ngantos kalihipun sedo sesarengan kalawau. Boten kapireng pawarta saking abdi kekalih. Pramila Aji Saka lajeng nyusul dhateng Majeti. Aji Saka kaget ningali abdi kekalihipun sampun sedo. Piyambakipun getun saha nyuwunaken pangapunten dumateng Gusti ingkang Maha Agung. Minangka kangge pemut saha pepeling dumateng abdinipun, Prabu Aji Saka lajeng nyerat sair awujud aksara. "Hana caraka data sawala padha jayanya moga bathonga." Ingkang dados kawitanipun asal usul aksara Jawi. "Kula nuwun, Mbak. Punika pesananipun." "Inggih, Mas. Matur suwun, nggih." "Arta, Renius delok le." "Inggih, Bu. Sekedap."